Aduh mati aku. Iki kaya udu perjuritku iki. Gong, rene yo. Iki ya bisu Truk, bisu ndasmu iki. Kok iso omong. Tak kira nek bisu arep nggo dolanan e. Nggo dolanan ora. Rumangsane. Sukini. Kula wonten dawuh, Mbah. Kowe arep ora awake anu jiwamu wedok ning kowe ya duwe jiwa lanang. Injih. Jane kowe iki ra ana gapite ning mergo disuwuni kon metu karo Pak Bupati. Nganti tak gawa mrene. Injih, Mbah. Mungsuh wong Karang Kadempel wani apa ora? Nadyan kula menika sok lanang, sok wedok. Manut kebutuhan, Mbah. Nek kon mungsuh wong-wong Karang Kadempel ngibarate timun mungsuh duren. Lho. Timune kula. Durene wong-wong Karang Kadempel menang kono mbangane kowe. Nggih gantos. Timun mungsuh krating deng. Kowe tak antem jasmu anggere macem-macem kuwi. Maksude piye? Nggih ngoten niku pokoke sampean semingkir. Sampean semingkir wong Karang Kadempel mungsuh kuwa. Aku jane gumul lho kowe iki wong brengosen kok bengesan barang ki ngopo? Make up, Mbah. Ampun benges, make up wong tuwa desa. Benges kok disebut. Wis maju kono. Ya ampun iki ngopo iki jenggote banget ngopo iki? Ya men ndingu kok ora entuk dipotong griseni ya ampun. Mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Gemes. Ora ngono kuwi to, Mas. Aku grisi deloke. Kok pecah ndasmu lho, Kong. Nganu apa jenenge iki? Risi ro irungmu lho, Truk. Wis esuk diomoti pucuke iki drek. Awas ra mrata jamrata pengen padha kok iki ora dijabuti. Wah, brengos kok anu jengkol kok dijabuti ora. Bali ora kowe? Ora bakal bali. Isih nyamene kok kon bali ya ampun isih ana wektu 2 jam. Aku ki nek kukut jam 3. Angger jam 3 ora ana pelanggan kae, sepatuku terus tak umbulke. Aku terus melayu sifatku ping ndak konangan Satpol PP. Mulai ora kowe? Ora mulai, sesuk ora mulai, saiki ora mulai. Aku mau mulai. Awas ora mrata jamrata yo Semar endi? Semar. Toko Mas Semar. Tak boyonge legane ati. Ya ampun iki mati barang isin jengat e runge. Ayo arti apa iki? Wah, kurat. Modar ora. Petruk iki ya senengane ora. Gareng iki mripate ora makcleng ning ndas ora. Marahi maksiat ngene iki. Sukini mbuh kok sajake kagel mbuh alah saturan alah to kowe kalah
Ora tahu lho, Mbak. Nyamane iki kula niku ora tahu, Mbak. Sia-sia uripku, Mbak. Lara-lara ati kula mesti disepelek karo wong kare kecepe. Kana adus kana. Nek muring-muring terus apa-apa dipecahi, apa-apa dipecahi. Ndak malah ngententeke apa-apa. Sinuwun kados pundi kawontenan menika sinuwun kula sumanggaken. Pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati tan kawusa manjing lengging karang kadempel nalika semanten nata mandura Prabu Baladéwa Raden Arya Werkudara ngawis sanggaring para putra Pandhawa pating bleber pating Caka Trita mludakaning daratan. Sang Rakyana pateh undanging Prawadyabala kok sur tambur myang suling pepandhen dalutak miwa bandera kandha mawarna Pindha Jaladhyana Sri Kawuryan Koko Prabu ingkang putra ngrayipun Setyaki kula cemadheng dawuh Koko Prabu ingkang putra pun Gatotkaca cemadheng dawuh Wanadyan putra pun Antaruda cemadheng dawuh Pakdhe ana dawuh apa Bapak eneng dawuh apa kok ngawe sanggaring para putra-putra kabeh. Setyaki wonten timbalan ing dawuh. Gatotkaca wonten timbalan, Antarja wonten timbalan ing dawuh. Antasena piye Pakdhe? Wektu dina iki pancen aku kawan bapakmu ngumpulake sanggaring para putra sebab ngerti dhewe yen to para Pandhawa sawetara wektu mapan ana ing Karang Kadempel. Wigatine nedya mbangun negara Ngamarta ya Karang Kadempel. Durung nganti kelakon nggone miwiti ambangun babak anglayoni jujul anusuli. Wonten pitados menapa Kanjeng Koko Prabu Setyaki wonten timbalan. Rawuhing Begawan Durna ingkang bakal mboyong Semar Badranaya. Pokoke ora tak jlentrehke ingkang kanthi cetha.
Wase pendak-pendak Kurawa ing dipandhigani dening Begawan Durna apa dening Pati Sengkuni. Yen to tekan ngendi papan mesti bakal gawe geger, mesti bakal gawe kisruh. Mriki. Mula dina iki mau Begawan Durna padu karo Bagong. Monggo tak wis padake Bagong wis mlayu rikat bakal methukke prajurit sing digawa dening Begawan Durna. Kowe ngerti Bagong kuwi dadi pamomonging para Pandhawa. Setyaki sithik akeh wis tau tate nampa pangudange Bagong. Gatotkaca semono tau dimong karo Bagong. Antarja tau dimong karo Bagong. Antasena ya tau dimong karo Bagong. Kabejaning Punakawan iki mau nek ora tok males sarta kowe ora iso dadi pengayoming Bagong. Ora ana gunane nggonmu duwe batur Bagong lan Punakawan liyane. Lajeng parempat duka Kanjeng Uga Prabu kados pundi? Durna laku jantaning Bagong yen ana apa-apa tandhang ana yen pancen Begawan Durna gawa wadyabala mbok singkire saka Karang Kadempel aja gawe geger Karang Kadempel mriki ngestaken dawuh. Lajeng pangkatipun ingkang rayipun Setyaki Benjang menapa mriki po pangkatipun ing putra Pringgotaning Benjang menapa pangkatipun ing putra Jangkar Bumi Benjang menapa ora ketang sambung Batra Lintang mangkat dina iki mriki ngestaken dawuh. Aku mangkat dina iki ya Pakdi ya Antasena sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Panalingan remajaring ratri pinenggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda kandhak blekudu soal gimbal Semarante hawala syukur ger syukur anakku murid anakku siswa Nalindra ing Pageralun Prabu Jayeng Sekti mriki kula penemban wonten menapa dene paduka ngawi dhateng putra pun Jayeng Sekti ngene ya kowe tak kandhani kowe ngerti dhewe to Bapak gurumu aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Semar Badranaya monggo yen aku nganti nggawa para Sata Kurawa tan wurunga bakal gawe gegereng para kawula. Mula aku tumuli nggawa kawan kowe siswaku Nalindra ing Pageralun. Supaya kinarya jejaka yen ta ana bobol barating lelakon ana ingkang maraja saka sela-selaning garu. Lajeng parengipun nggonku mboyong nglawan Semar Badranaya iki mau gagar wigar tenantuk karya. Sebabipun menapa penemban? Anake Semar sing jeneng Bagong kae pancen wong dugal kewarisan. Pancen wong sak kepenake dhewe. Wani nantang karo Begawan Durna, wani ngelok-elokke ala karo Begawan Durna. Nganti kewetu sumbarku marang Bagong, yen pancen Bagong iso ngalahke marang Begawan Durna, aku mundur sawadya balaku. Ning yen Bagong kalah karo Begawan Durna, aku mboyong Semar Badranaya. Wah, kemewat ingkang nami Bagong menika. Piyantunipun kados menapa?
kowe rung tau ngerti. Nek kowe ngerti, mesti ora bakal kowe ngira yen to Bagong wani karo Begawan Durna. Wujudanipun kados menapa? Wis ora usah dadak tok gagas wujudane. Ora kaya menungsa lumrah nanging pancen winong wong dening dewane. Mula Jayang Sekti wonten timbalan. Wadya balamu ketapke. Para paduka, ora usah dadak gagas perkara sing werna-werna. Wong Karang Kadempel sapa sing ngepalangi nggonku bakal mboyong marang Semar. Sirnakno yen perlu Karang Kadempel di bumi angus. Mekaten peneban. Menawi kula mekaten kula nyuwun pangestu nyendikani menapa ing dados dawuhipun Bapak Durna. Yen kowe iso gawe srana Semar boyong marang negara Ngastina, njaluk ngelmu apa kowe tak paringi Jayang Sekti. Njaluk ngelmu apa kowe tak paringi ora usah dadak kowe kuwatir, mesti biuk petutuk kabeh tak sokke marang kowe. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menawi mekaten kelirana dinten sak mangke kula benajeng kalian tiang-tiang Karang Kadempel. Ning sing ati-ati. Sing ati-ati merga iki mau wong-wong Amarta wis mapan ning Karang Kadempel. Klebu Nata Ndarawati lan Nata Ngamarta uga wis mapan ning Karang Kadempel. Mula sing prayitna ngati-ati. Aja gegabah karo wong Karang Kadempel, janji kalah. Aja takon dosa aku ora sudi nampa murid karo kowe. Nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Jayang Sekti. Keparanggul mungguing ayuda bawatnya bentar kebabaknya mungguing alogo walah kaget aku. Awan-awan tak kira ning demit jedul. Iki sapa iki? Matane kok gedene rajamak kaya nduk diceplok. Tru? Rene yo. Ngapa to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Tru. Sajake iki murite Durna. Durna ya ora mung kok nggawa Kurawa, nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa murite. Wah, lah kok iki kok awake keker kaya ngene. Ha terus? Piye iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa. Kurawa wae ana sing tak incem. Sapa? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durmagati sing nganteng-nganteng. Ha iki kok wah wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Yes men. Nek wani-wani nek ora rasa wani men ditandhangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Ha. Wis men tak lakonane, Tru. Nek kalah, wong menang wong perang hitunge ming loro, menang apa kalah? Menang kondang, kalah wis modar ya tak lakonane. Anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe iki ora ngisru-ngisrui pikiran to? Cilik ya men. Ana mbokne kok. Bapakne mati ra sik nyusoni mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Ha kowe iki padene ngopo? Nah aku mati kok kan tanggungan gula mentah anakku. Nek kowe mati aku tanggungan gula mentah anakmu. Ngono kuwi tegese gotong royong antarane anake Semar malah.
Wis tenang ora usah wedi, rasa mikir tak lakonane. Urip ya mung doyak-oyak mendring kowe kok. Mbok ya wis anggere esuk 2000, awan 2000. Duwara ora jamak-jamak. Saking dene kowe kok go. Lah witenane wong ra duwe aku ciduk tak kredit kok. Men ciduke kok dikredit. Ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe? Takoni ora ngaku malah omong-omongan karo kancane. Takoni ora aku, yo dasar Waranyata, putra Njodipati. Gong. Rasane aneh. Iki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh ngene iki. Ah putra Njodipati arep Antasena. Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena. Eneng apa? Ya eneng. Antarja. Antarja ya ana. Gatotkaca ya eneng. Aku dudu putra Njodipati lho. Iki molak-malik iki piye? Senopati Ndarawati, Ndara Sencaki ya ana. Alah sing ora ana sapa? Bakasan. Aku putra Madukara. Wah nek anak Madukara iki pirang-pirang. Ndara Abimanyu ora ana. Oke, tak ngaku lho. Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Aku wis tau ngerti nadyan liwat gambar. Abimanyu iki dapure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Iku jeneng kok gonta-ganti ora, Ndeng, aku bature. Aku Bagong. Ah, iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarene nggone bakal mboyong karo Semar Badranaya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Ah, dasar keponakan. Piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing mburi sapa? Iki kakangku, Petruk. Kakangku meneh cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso disangga entek. Kowe sapa? Aku keseting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun. Lho, Jayeng Sekti iki sapa meneh, Truk? Mbuh. Mesti seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anak buah Jayeng Sekti. Yo, dasar Waranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Wah, cah pelit lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigja ora nyumbang ora apa-apa. Duapure Bagong ora. Areng apa kowe? Goleki sing jeneng Bagong sing wani nantang karo Begawan Durna. Kowe mepalangi Begawan Durna ngene mboyong karo Semar Badranaya. Apa wis kandel kulitmu wis 100 balungmu? Ya urung, aku urung atos. Balungku urung kandel kulit nulis sing penting wong gelut ki hitungane mung wani kok, Mas. Aku wani, kowe wani rampung ngono rasa dadak ngetes atos balungku apa kulit-kulitku rasah kesuwen. Kowe wani, aku wani. Lho, kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Minggir to, minggir to. Ya. Mundak kedupak aku. Oh ya. Wes aku wis pencak medeni lho. Wani, sing tak wedeni apamu? Ora minggat suara aku. Kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas. Lho, tegese kramasi epek-epek iki? Tak kramasi sirahmu, tak nggo gateng sirahmu. Weh lah, penyakit ke Sumbang Surajigja. Ora ngerti kridane Bagong. Belum tahu apa kridane Bagong. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanta. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Ismanta itu tukang cukur ya, Truk? Heeh. Ismaya. Heeh, Ismaya kae kakangne Bathara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat Jinala Menter. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak nehi Aji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tok nggo sewiyah-wiyah. Nggonen nek dalam waktu kamu memang apa kowe berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Lho, Sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Kon ngundang sapa nek ora Sum? Ya wis sakaremu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekku ngopo? Iki nek nganti engko malih abang, tak tebake diadamu ora jemblong tekan geger, aja diundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki.
Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ora wedi. Ayo cobanen. Matno sastra jenderal Tani Jayakaya ora bakal tak tinggal loncat. Maju sejang ayo. Untamke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama Dipati. Biar kowe. Wes. Tujuan. Wis gong, aja dipisah. Ora usah sok gaya ta, kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola-bali saka kono ndasmu suarane mak klothak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah terus, ora usah aleman. Iki ana nderek Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana apa wonge? Ana. Piye Bagong? Menjoto ronggon. Menjoto ronggon ya niki pun mlentrong loro niki. Diantil karo anak buah Durna jenenge Sumbangsura Jiksa. Niki lho tak tandangane. Mbok ngono. Ora mung do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggan. Mangkat. Yo Bagong. Ah ngono. Serang. Yo. Yo.
Wah, sapa iki? Irung kaya sosis. Petruk kantong bolong anake Semar. Wah! Ayo bapakmu boyong nang Ngastina. Ora bakal tak menehake. Ah, jeblok ciacamu kowe. Iya. Wah. Mati kowe. Hot. Iya. Oh. Kakak apa kaya? Kakak cakap apa sila tu? Kata apa kecil kakak pada tu? Itu non musuhmu ini. Lah pripun? Rene. Kakak cek begila siapa ini apa? Mumet tak? Iya lah. Kakak tak boleh lah tu. Sagabak ketela siapa dia? Kang, goleki kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe? Ora iki anake Semar buangan biyen. Rene lho. Agabak iki. Agak iki Pak. Ajar. Wah, radong. Agak jakeli. Aku betul di sini. Agak kecewa juga seleket. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae to ngerti wangsuli rak beres. Ada. Agak aku le to. Agak piye? Piye tra iki salusine piye iki? Langsung dipateni apa? Aja. Wis nggo dolanan asik ya. Pateni kok aderan duwe dolanan. Piye karepmu? Apa kaya kate? Maksude agak wae iki. Iso nulis ora? Nulis. Akate. Oh, akate iki iso, Gong. Akate iki iso. Iso nulis ora? Akate. Ah, iso ta. Iso kuwi artine iso. Akate. Ah. Tuh, nulis karepmu piye? Akate. Oh alah, jenengmu sapa? Hello. Oh iya, aku Petro. Aku. Retukan kesilaka kelupa. Kerupuk dengkulmu melocot ya. Petro, kada. Akade aja lah kada ya. Akade. Aku mana akade. Tulis. Akade gini. Iya. Aku Bagong. Aku lama Bagong. Rada jelas akhirnya rada jelas. Sirmu aku baca sama kata kebaya kata sebari tidak pakai. Puyer patra ora isih kuat aku isih kuat. Kembali ngedek kembali ngedek kembali. Tulis aja buku di bodi. Oh oke banget. Ngerti deh ini. Agak ada baik. Ada apa sih kita? Akan terjadi kita kita kematian. Mongko ngono dok tinggu dolanan. Saake ya kok. Wah, pesone apik iki, Truk. Aja dijukuk kuwi nggone wong mati kualat.
mati ki ra krasa apa-apa kok kuwarat. Juga iso nggo mbeleh wedhus. Ha iya. Baja putih. Jarike bathik, Tru. Aja to, Gong, iki ora malingan ngono lho. Lah apa-apa wong mati ki ora krasa kok. Copot jarike. Waduh, klambine iki iso nggo jaket nek turu, Tru. Ha iya wis. Wis lumayan entuk-entukan. Ben copot nggo cilekke. Lumayan mereke GT Men. Nah, ya. Wedan nglendis ora diturai apa-apa. Oh, jan bocah-bocahane do. Wah, ketreki bangeten e. Awitene aku mengentuk kuwi kok. Ki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi mutah kuwi. Oh. Tak jukuke wae, Tru, dilinting gah. Kena disumet cepete ra jamak-jamak. Brongo cangkemmu mesti. Ayo, sapa sing arep ganggu? Lho, Mbah. Mengisa apa? Kula majeng pinanggih kalian anakipun Semar ingkang nami Bagong. Bagong kula ajar. Bagong ical wonten satriya kantet ngiyayat bringose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen. Satriyanipun namung alit ning tangane atose ra jamak-jamak. Oh. Wonge cilik. Nggih. Nganggo gelung. Leres. Tangane kenceng, cilik ning kenceng to? Nggih. Kuwi nek ora kleru Raden Sentyaki. Lho, simbah kok prisa? Wong tua menang pengalaman. Aku wis wareg mangan gempalaning jagat legine ngasi ning kahanan. Sentyaki. Nggih, mbok menawi menika. Wah, kowe nek iso menang karo Sentyaki bumi langit tangkep. Kae Senopati Ndarawati kae bendina gelut. Saben dinane nek ra gelut ki awake meriang. Sentyaki menika. Sentyaki kuwi domongi kok. Wis kana mulih kana. Nggih. Ketemu anak bojo syukuran. Lho. Syukuran gendurenan kowe ora modar mungsuh Sentyaki. Bejo kowe ora modar Sentyaki ki paling ora mungsuhe ki tugel. Boyoke putung tangane stimpal baune kuwi diremuk karo Sentyaki kowe mulai wutuh ki bejo kana ngabari tangga teparo gendurenan kowe ora modal nggih tasakuran oh nggih wis tak kendhawuh Sentyaki aja pisan-pisan sesuk meneh nek wayangan ketemu Sentyaki aja gelem dilakokke oh nggih engko ndak sesuk nek wayangane kowe mati kowe ora metu meneh. Oh nggih, wis tak kendhal. Wah. Mungsu apa? Anakipun Semar naminipun Petruk. Arep batur mbok gedibal ping 17. Nek nganti kowe iso menang mbok aku meguru karo kowe. Tiyangipun tandangipun sak pinake dhewe. Kula dibut loro karo anake Semar sing matane gedhene ra jamak-jamak. Kuwi Bagong, wong loro kuwi pancen wis kompak. Nek gareng kowe ora patiya, nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbuh entuk tutup. Nggih, Mbak. Ana mundur. Nggih. Aduh, mati aku. Iki kaya udu perjuritku iki. Gong, rene yo. Iki ya bisu Truk, bisu ndasmu iki. Kowe iso omong. Tak kira nek bisu arep tak nggo dolanan e. Godolanan ora rumangsane Sukini kula wonten dawuh Mbah
Kowe arep ora anu jiwamu wedok ning kowe ya duwe jiwa lanang. Inje. Jane kowe iki ra ana gapite ning mergo disuwuni kon metu karo Pak Bupati. Nganti tak gawa mrene. Inje, Mbah. Mungsu wong Karang Kadempel wani apa ora? Nadyan kula menika sok lanang, sok wedok manut kebutuhan, Mbah. Nek kon mungsu wong-wong Karang Kadempel ngibarate timun mungsu duren. Lho. Timune kula. Durene wong-wong Karang Kadempel menang kono mbangane kowe. Nggih gantos. Timun mungsu krating deng. Kowe tak antem jasmu anggere macem-macem kowe. Maksude piye? Nggih ngoten niku pokoke sampean semingkir. Sampeyan semingkir wong Karang Kadempel mungsu kuwa. Aku jane gumul lho kowe iki wong brengosen kok bengesan barang ki ngopo? Make up, Mbah. Ampun benges, make up wong tuwa desa. Benges kok disebut. Wis maju kono. Iso nyirnake wong Karang Kadempel bumi langit. Tangkep kowe dadi mustikaning satriya. Ama Suramrata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Mungsu Sukini bintang panas. Era 89. Sapa sing ora tepung karo aku tau bintangi film Gairah di Semak-semak. Ora mati dening aku derajat apa kowe? Miyaga do petruk. Jleng kuwi kethuke kedhok ngono kok tok. Kalau bayar pira kowe? Semangkean ora. Sopo iki? Takon karo aku, Mas. Iya. Aku Sukini. Sopo? Sukini undang-undangane Melda. Melda sopo? Sukini ya ampun Mas iki cilik ning ganteng banget sih Mas. Apa jenengmu, Mas? Aku Setyaki. Setiampo aki cilik. Ya ampun cilik ning ampuh. Iya. Ora kuat aku mbangane gedene ngempuk. Iya. Lu wong cilik ning ampuh. Iya, dasar Purworejo kuwi sapa? Sukini. Su. Arep ngopo mrene? Gelut. Ama Suramrata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Ayo Mas. Gelut. Tiban tangan pecah siramu. Timban ati ketiban alatku musik mati jeneng aku. Alat musik endi? Iki lho Mas. Wiki ambiar. Gilane. Ya ampun, Mas Setyaki mbok yo didadekke sik regane. Ya ampun. Melayu ya ampun. Gilane. Ger, wonten dawuh, mundur nggih. Sampeyan kewirangan. Mungsuhe ora kaya sakbaene. Kula ingkang badhe nugel janggane pun boten saged kula elekke, kula semanggaken. Ya ampun ganteng banget ta iki. Sopo Mas? Gatut Kaca. Gatut Kaca ya ampun suarane gedene raja macam. Dadaku deg-degan. Aku ya ampun brengose, geli aku. Raden.
jangan gitu dong. Padahal aku wis nafsu banget lho, Raden. Raden, ya ampun malah lunga. Waduh, ya ampun wong karangga dempel ganteng kabeh. Ya ampun sapa, Mas? Antarja. Antarja. Antarja, ya ampun kaya antar pit antar. Ih. Ya ampun ilang angslep ning bumi, ya ampun maslep ngono kuwi merinding aku. Aku biasanya ya dislep ngono. Ya ampun ilang. Sapa? Antasena. Kowe sapa? Sukini. Tak goleki musuh gelem. Gelem ya ampun gelem lho. Sing kuat ya. Ya. Pak, owo. Mungsuhe ampuh banget. Paman Setyaki Kakang Harukaca Kakang Antarja melayu kabeh. Aku ya arep melayu. Wah, edan. Yen kewirangan wong tuwa. Kadal. Kaget aku. Ya ampun deg-deg blas. Ya ampun. Ih. Gede banget ya. Oh, aku pasti terpuaskan. Sapa, Mas? Sapa? Iki sapa omong kok menjap-menjep. Wow, Antasena asu. Wong tuwa diabus. Mas, ya Allah, gede banget aku wis gak iso mbayangke. Semua musuhku lari. Piye, Pak? Ora mbes buyak kecerdasmu. Wah, Werkudara ditukke banci. Cuk. Bayar durung kowe? Bayar cengelmu. Ayo lho wangi rene. Piye yo? Tono wae yo, wong ngreget-ngregeti ora. Aku kanthi kaya ngono wae tak pethone. Aku wae. Ha iya. Aku arep methoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mana ra entuk sasaran terus. Nekat tenan. Aja lho, Gong, ora ngelek-elek iki ora. Ih! Piye, Gong? Karo rupaku gila wae ya. Tak petok iki mah merem ngono. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandana ning kene wae engko tak. Ya ampun iki ngopo iki jenggote coba iki ngopo iki? Ya men dingu kok ora entuk dipantang griseni ya ampun. Mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Gemes aku. Ora ngono kuwi kok, Mas. Aku grisi deloke. Kok pecah dasmu lho, Kong. Nganu apa jenenge iki? Risi ro irungmu lho, Srek. Wis esuk diomoti pucuke iki drek.
Angus Ramrata Jamrata pengen padha kok iki ora dijabuti. Wah, Mas kok anu jengkol kok dijabuti ora. Bali ora kowe? Ora bakal bali. Isih nyamene kok kon bali ya ampun isih ana wektu 2 jam. Aku ki nek kukut jam 3. Angger jam 3 ora ana pelanggan kae, sepatuku terus tak umbulke. Aku terus melayu sifat kuping ndak konangan Satpol PP. Mulai ora kowe? Ora mulai, sesuk ora mulai, saiki ora mulai. Aku mau mulai. Awas Ramrata Jamrata yo Semar endi? Semar. Toko Mas Semar. Tak boyonge legane ati. Ya ampun iki mati barang isin jengat e rene. Ayo arti lagi. Wah, kurat. Modar ora. Petruk ki ya senengane ora. Gareng ki mripate ora mak celeng ning ndas ora. Marai maksiat ngene iki. Sukini mbuh sajake kagel mbuh rasa caturan alah to kowe kalah ora tau lho mbak jangan iki kula niku ora tau sia-sia uripku mbak loro-loro ati kula mesti sepele karo wong kare kecepe. Kana adus kana. Nek muring-muring terus apa-apa dipecahi, apa-apa dipecahi. Ndak malah ngententeke apa-apa sinuwun kados pundi kawontenan menika sinuwun kula semangga. Anggro sesumbar lindhu bumi kuncing kumaluduk kumaluduk kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang prajurit padha piyaos sak landhean. Wah, wangune wong karang adempel ora kena disangga enteng. Konangan Prabu Jayeng Sekti ora padha kukut genderane aja tuntang nata pagelaran barat.
wonten dawuh Den. Anak-anakku do bubar. Gatotkaca ndelik neng Mega Nurjambles bumi Setyaki mlayu golek papan pendelikan. Eneng apa? Sing maju murite Begawan Durna. Jenenge kula mboten ngerti. Ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal. Ndara Garukaca dipun cokot dipun getak kontal. Pripun Den iki nek mboten wonten sing ngeparani krijane murite Durna niya. Napa ya kelakon kula kelangan bapak tenan Ndara? Wah. Wong gagah Werkudara sapa siswaning Begawan Durna Prabu Jayeng Sekti. Ayo meneke Semar apa ora bakal tak wenehake. Wah lakon kene pancangka. Maning jajalanan Sukertaning Bawana wangina karo Prabu Jayeng Sekti. Ora minggat saka arep aku tiban panah Kyai Candra Wirayang. Ya Kyai stop kontak. Ora kakon mati dening aku derajat apa. Sasat ora ana sing ngimbangi marang kadidayaning Raden Werkudara nanging kena pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nggletak apa dianggep aku ora iso ngalahke karo kowe? Ayo, ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke Pakun cara jeneng Antiwal para Pandhawa. Petruk melayu-melayu eneng apa? Ngaturaken driwasan Ndara. Nek kula matur napa Ndara mboten kejut penggalipun mboten kaget. Kowe arep matur apa Petruk? Katon gugup.
Ngopo kok dadak nangis? Mboten mentala kula ajeng matur. Nalika semanten para putra Pandhawa sami kenjang kapracondang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna nami Prabu Jayeng Sekti. Dadi cokoti. Monggo ranggo lombok ya. Dadi cokoti do ndelik. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kena jebul. Siswane Durna niku ampun tenan, Den. Kula sawang saka katebian Ndara karo Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti tembuti papan gunungipun tasih sugeng napa sampun seda, Ndara. Nuwun sewu sinuwun. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksami. Menapa paduka ingkang namipun Prabu Jayeng Sekti? Yo, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa, kula pun Darma Kusuma. Wah, dal. Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, mila mekaten. Sowan kula wonten ngersa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pundi kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. Prabu Darma Kusuma. Dulurmu wis ora ana. Dulurmu wis tekaning mati dina samengko wis tak kunjara mesti ora bakal tak wenehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka. Gusti kula sesemban kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara. Mbok menawi sampun pinesti dhateng purbaning Wang Mahanasa sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing Malam Padang. Malah sak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken mugia keparenging galih kula badhe nderek nyuwun tulung dhateng paduka sinuwun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masesa dhateng gesang kula. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada bebasan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekalih sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candak pakunjaran papanmu Baladewa. Wah. Bagong eneng apa? Eneng apa Bagong piye kahananing peperangan? Wis niki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Lho. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis seda suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampeyan paham mboten maksud kula, sampeyan mboten kelangan bapak sampeyan. Ning kelangan bapak kula. Bapak Semar mesti iso diboyong kalih Begawan Durna. Lho, sebabe
Ndara Werkudara ical. Lho, Werkudara ilang. Nggih. Ndara Janaka ilang. Lho, Janaka barang ilang. Heeh. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho, Puntadewa ya ilang. Heeh. Meng bengok-bengok sak. Ora gek temandang aku wae iso nek Werkudara ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nek ngono? Mbok ya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mana maning jajaran ana wong manusane glendeng nang kono. Mana Baladewa? Kok meneng wae ngopo kowe? Ati was ora ana gunane lek laporan. Nek sampean meneng wae, wah panus maning jajaran. Nah iki mulai iki. Anggere ngarep ngeleti salep lho. Salep apa? Anggere muni panus maning salep jajaran ngono. Mesti nesu wah, nggugu karepe dhewe. Wah, panus maning jajaran iblis nanate. Jayang Sekti mungsuhe Baladewa legane ngapupat. Ansamar pamoring sukma sukma sinukmaya winaya wingasepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana wah Ratu Mandura Prabu Baladewa ora pangling aku wis tau ngerti kondange yen duka mesti nggilani tandange. Ya. Ora bakal kowe tak mor marang para Pandhawa. Nanging bakal tak gawe wirang. Keclorong Kyai Candra Winayang. Ora salin wujud dadi wujuding macan aja tundang nata Prabu Jayang Sekti Parat. Yoli binatang panupaning jajalan durung bapak kulitmu durung putung barang ngelepaske pusaka kowe wong jiren getih wedi mati Jayang Sekti ayo tandangan nata Mandura Prabu Baladewa kirung sadar apa ya kok iso Den Petro apa kowe nang kene kowe aja palangi aku Petro mikir tandangane ngerti tenan iki kula sing weruh mbrebes mili lho Den nek dadi sampean wujud kaya ngaten. Petro apa nangis mikir Petro. Lho. Lentuk nandi terus kok entuk macan sirkus. Macan sirkus dengkulmu mlocot ora. Sampai iki. Bagong apa Bagong? Lho, kok iso ngomong? Iki nganu batuk dikarciske dengkulmu ora. Ada macan bisa bicara ngono. Macan bisa bicara ora mundur kene rajong kowe isa wae ndak wonge krungu masa didol wae yo bus didol jengkulmu ora larang lho iki larang iki bendara e ana wis kaya ngene nggo abrak apa malah entek-enteke wedhus engko ya ora kaya mikir Petrone ngopo Nun sewu Den, Mang nun sewu panjenengan tak saged ningali suku panjenengan piyambak to. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sikilmu.
Nggih mang tingali. Kok iki sikile sapa Petro? Petro iki sikile sapa? Nuwun ngapunten, sampeyan wujud macan sak menika Ndara. Aduh mati aku itu. Aduh. Aduh mati Petro. Lah kok aku iso wujud kaya ngene iki piye? Kula nggih mboten ngerti. Kula nggih ora ngerti. Aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye Petro? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, wah edan tenan. Masa macan nek ngentut muni ya, Tru? Ayo muni kok ya. Wah, aku anu buntute munggah dadi ketok kaya kentrang jenggonmu. Omongane kok sekulu. Pun matur bapak mawon. Bapakmu nanti aku njaluk tulung kawujude kaya ngene piye? Nggih, monggo. Marekaten prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani Trisanya purnama sasi gilaran ing tengah latar Petro iki sapa? Mangdangu piyambak Pak ora mentala. Macan kowe iki sapa? Kakang Semar aku mati aku Kakang. Lah kok aku dadi wujud kaya ngene iki piye Semar? Lah kok suarane Sinuwun Mandura? Lah nggih. Kenang apa iki mau? Majeng wonten ing pabaratan ing pusakanipun Prabu Jayeng Sekti. Wah, pusakane ampuh banget, Pak. Pandhawa kepikut Ndara Baladewa kena pusaka dadi wujud macan kaya ngeten Semar. Semar aku tulungono Kakang, Semar aku tulungono aja nganti wujud kaya ngene aku ndak ora iso bali ning negara Mandura Semar. Nggih. Pun pancen iki pinesti kudu kaya ngeten pacoban sing ditampa dening Pandhawa. Mboten pacoban sing enteng ning pacoban sing awrat. Ning ewa semanten kudu dilakoni. Aja nganti disingkiri, aja nganti gresula. Nek gresula kalih nyingkiri niku padha karo ora percaya marang panguwasaning Gusti. Yo, Semar. Aku piye apa aku iso bali kaya wingi-wingi? Saged. Wong sing nyipta utawa sing gawe sampeyan wujud kaya ngeten niku dudu wujuding utawa dudu Gusti. Ning menungsa lumrah. Mula nadyan wujud kaya ngapa? Sampeyan iso disranani, iso disarati. Sarate-sarane piye? Ndara kula Pandhawa ical, Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ya. Mang goleki. Mang bundeli emek omongane Semar. Nek sampeyan iso ngetemu karo Ndara Puntadewa, Werkudara, Janaka sing dipikut mungsuh niku sampeyan iso bali kaya wingi-wingi. Nek sampeyan ora iso nemokke, nuwun sewu ya sak lawase kaya ngeten niku. Aduh mati aku Petro piye Petro? Angger digoleki mboten usah bingung. Sampeyan bingung malah mangke ora ketemu malah dadi macan selawase ora coba Mandura kumplang. Iya, nggih pun di nganu lakoni mawon. Nggih Ndara dilakoni mawon. Sampeyan mang goleki paku jarane Ndara-ndara kula Pandhawa. Kula kanteni anak kula Gareng, Bagong kalih Petruk. Petruk kowe ngentutno macan. Waduh. Ae sing ora mlebu warung ya, Tru. Heeh. Macan mlebu warung ya bubar ora karu-karuan. Nah aku malah cocok wong bakule barang melayu dadi gratis. Wah kuwi ngeyel nek wis niatmu pancen ndoglas kok Gong. Ayo semen. Ndoglas iki bahasane biyen lho kuwi ya. Ora apa-apa waton ndor adong kowe ora masalah. Ayo.
Pun ngoten mawon, yen ngono aku njaluk pamit nggih sing ati-ati. Lah kowe piye Semar? Pun kula urusane awak kula dhewe. Kula wis tuwa ora usah dikuwatirke, upama kula niku mati ya wis sak trepe wong nyatane kula wis tuwa. Ya aja mati, Pak. Wis to. Rasa kuwatir karo bapakmu, Pak ampun pejah lho, Pak ampun sedo lho. Nala garing rasa kuwatir. Ya nek mati omong tangga teparo, Pak, kon nancepke men urip meneh. Nancepke apa? Stop kontak. Lho padahal Semar iki suka ces-cesan lho piye? Kon nancepke ora. Pun rika mangkat. Yo, Semar aku njaluk pamit nggih, sing ati-ati ampun kados lari alit to. Semar Badranaya sigra mendhet sumping lombok abang dan banting wonten ing Bantala. Eling-eling Lara Semar diwonge Jawantah sak ciptane dadi sak sedyane ana. Dupi sumping lombok abang binanting wonten ing Bantala. Ana wujud Semar sami kaliyan Semar ingkang saestu datan Henggang Sarikma. Den prayitna semuriris semuriris eko balik titiyane gandayane sapa sing nganggo dada padake kupingku ora krungu. Semar kowe sing gawe aku pancen nak nggo srana ngapusi ratu siswaning Durna kae mau. Mula ora usah wedi Kang nek ratu kae mau tekan kene kowe arep dikapak-kapakke arep diapak-apakke kowe manuta. Kowe arep diboyong nendi kowe manuta. Aja pati-pati kowe bali wujud lomba abang nek durung tekan papan sing disedya dening ratu mau. Wis ngono wae tak tinggal neng kene aku tak munggah neng kayangan Semar. Ngakuwa wong digdaya ngakuwa kowe titis dewa ning kowe ora bakal menang karo Prabu Jayeng Sekti. Bendaramu kabeh wis tak pikut ora-orane bakal tak gawe macak mesti bakal tak pateni. Mung kari kowe tak aturke Bapa Penemban Durna aku iso mikut Semar Badranaya. Wah lah bakal entuk ngelmu
sing tak karepake saka Penemban Durna. Mbuh, kowe arep dadi apa kuwi kudu perkaraning Prabu Jayeng Sekti Semar Badranaya. Koten prayitna semuriris samuriris iko bali Mas Tunomo sidam sekaring bawana langgeng Ismaya suwan tanpa tinimbalan ana ngarsa ulun ana parigawe apa Semar nuwun pangapunten Bu Kulun malah kraos aneh panjenengan paring pangandikan ana parigawe apa Semar panjenengan menika nuwun sewu sampun malika mubah musik ing titah nadyan manahipun para titah kemawon panjenengan priksa. Lah kok malah sampeyan ndangu kalian kula wonten paridamel menapa? Semar. Kula wonten dawuh. Ya yen pancen kaya mengkono, ulun bakal nyocokake apa ingkang dadi sedya kita jumbuh lawan atinira punapi mboya. Nggih monggo Bu Kulun. Kita sowan ning ngarsa ulun, sayekti mung kepengin mutah lawan panjenengan ulun. Nggone para Pandhawa bakal ambangun negara Ngamarta ya karang kadempel dina samengko pikantuk pacobaning Jawata wujuding Nalindra ingkang dibiya Surasekti kalintang jayaning merak nganti para Pandhawa kapikut dening mungsuh ya apa ora Semar nggih sabanjur apa kang dadi niat kita mung kepengin mutah kelawan para dewa utamane kelawan panjenengan ulun
kita ora nrimakake dene pacoban ing tumanduk marang para Pandhawa mau sayekti abot Semar sumurupa gegayuhaning Pandhawa nggone bakal mbangun Karang Kadempel apa dene negara Ngamarta kuwi sayekti pakaryan ingkang gedhe sabab gawe tentreming kawula sarta gawe bungahing para kawula urip ing sarwa kepenak kuwi panjangkaning para Pandhawa mula ora jenengane lamun pacobane ya kudu sak traju sak bobot kelawan apa ingkang didami-damake dening Pandhawa nanging kita aja kuwatir saking pacoban sayekti ora bakal ngliwati marang kabisaning ingkang nampa pacoban ya kuwi para Pandhawa nadyan Pandhawa dina samengko wis kapikut dening mungsuh nanging Pandhawa isih duwe pusaka ingkang ngaranan pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap ya kuwi kita Semar kelawan Nata Ndarawati ingkang nyata dadi loro-loro ing atunggal ingkang ora bakal bisa dipisahake mula pancobaning Pandhawa ingkang tumanduk mau sayekti dadi pakaryan kita supaya iso gawe padhang lelakoning para Pandhawa yen kita bisa gawe padhang lelakoning para Pandhawa ya mung kita ingkang bisa nglulusake wewangunaning lair batin ingkang jinangka dening para Pandhawa Semar Badranaya Semareka den prayatna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang Bima Sekti mekaten Bulun ya mula kang sangka kuwi kita aja wedi kangelan rampungna pakaryan jagat sirnakno angkara murka ingkang pengawak Nalindra ingkang minangka dadi pacobaning para Pandhawa lamun kita bisa mbingkas angkara murka sayekti bakal lulus raharja gegayuhaning para Pandhawa paringana lilan kula mandhap wonten ing jagat lelampahan menika badhe kula adepi kula mboten ajeng mutah lan suwun Sang Hyang Asena iya kuwi luwih prayoga Semar mareka den prayatna semuriris den prayatna semuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi niki sinuwun Ndarawati ya Kakang Semaraku ingkang tansah tutun tindak ing Kakang Nayantaka ning alam Mantara sowan Hyang Pikulun asih prana inggih Hyang Pikulun padha wenang namung badhe nanjihaken lampahan ingkang dumados wonten ing jagat jebul Hyang Pikulun padha wenang masrahaken perkawis menika dhateng Semar kaliyan Sinuwun Ndarawati jer sampeyan kalih kula minangka dadi pengampinging para Pandhawa pengapiting para Pandhawa mula napa sing digayuh dening para Pandhawa niku dadi tanggung jawabe Semar kalih Sinuwun Kresna sak banjure iki Kakang Semar awi dipadosi teng pundi dunungipun momongan kula para Pandhawa Ndara iya ayo Kakang Semar tak dherekake
tresno pangwangarana adi netrane nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca datan menawa sampeng Kyai Nayantaka Wiwahnata Ndarawati menawa gandaka sampeng mapan wonten ing pakunjaran ingkang kaenta wujuding gajah mapan wonten ing telenging wana Krendayana nggih sangya para Pandhawa. Mangungkung ganduan rimang lirlena tanpa kanen. Ladal. Nolo garing wonten dawuh ten. Petro wonten dawuh, Bagong wonten dawuh. Ndak kira wujuding duwe panggung ing mapan ing telenging wana. Nanging barang tak caketi ingkang lumrah gajah kuwi nadyan gedhe rawa birawa nanging weruh wujuding Sardula mesti keplayu. Lah kok dadi iki ora mlayu, ora obah, ora musik. Cetha lamun iki wujudan gajah nanging dudu sak tataning gajah lumrah. Lajeng keparingipun aku kok cubriya karo wujuding gajah iki. Becik tak tebake kaya ngopo gajah iki engko iso ambyar apa ora lho garing. Nggih ndelek mawon Ndara. Gunjang kanjing langit kalap-lapaton. Rekin sangking risang mawe gandrung. Tinebak reca gajah ing mapan wonten telenging wana Krendayana. Temah rompal kaprapal ambyar kasulayah wujuding gajah. Ilang wujuding gajah nenggih sangya para Pandhawa nadyan Sardula ing kadosan saking nata Mandura wenteh bali kaya wingi uni. Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa Kambau nggih. Waduh Yayi ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan dene sarana kula mecah pakunjaran reca gajah Pandhawa timbul sampun wangsul kados wingi uni. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Baladewa aku ngaturke panuwun. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Syukur mangaji baik Jogedi Jumuruh. Menawi ngaten monggo. Yayi itu kula dherekaken kondur wonten ing Karang Kadempel menapa dene negari Ngamarta. Lho iki Yayi Ndarawati Koko Prabu kasinggihan. Lho kae Semar Badranaya. Nggih kula ingkang ngabdipun Semar. Weh bapak terus. Oh iya. Sehat, isih sehat Gong. Bapak isih sehat Gong. Wah malah getun aku. Bapak sehat kok getun. Wah ya aku ki ndek pengarep-arep bapak ki andum warisan ngono lho. Warisan-warisan dengkulmu mlocot ora. Sinuwun Mandura sampun pulih kaya wingi uni. Ya Semar. Ning niki tesih enten gaweyan. Ndara Werkudara. Nggih. Sampeyan mboten sah tumut-tumut perkara niki ajeng kula rampungi dhewe. Sinuwun Ngamarta kalih Ndara Janaka mangkundur teng Karang Kadempel.
kersamu Kyai ya pun to mboten sah panjenengan tambuk manglakoni Ndara Baladewa mang derekke sinuwun ngamarta kondur teng Karang Kadempel. Lho, lak kowe karo Nyai Prabu Kresna arep menyang ndi? Niki perkara kula sampean mboten sampe. Anggro sesumbar lindho bumi kuncing kumaludhuk kuntur ketep lole syukur Jayeng Sekti kowe bisa mboyong lan Semar. Inggih Bapak Perban sumangga kula aturaken panjenengan sumangsa bara nganggen patuko badhe damel srana supados Semar menika saged sirna margalayu. Lole Semar kowe madhep rene Semar aja ngungkurke karo Begawan Durna. Waktu dina semengko pancen niatku mboyong karo kowe ning kowe aja lara atimu ya Semar. Ora duwe niat aku bakal mboyong kowe ning negara Ngastina. Satemene nggonku tak kandhake ngarep mau kabeh mau goroh. Ngastina ora ketaman pegebluk. Nanging pancen aku diutus dening Sang Panjabetari Durga. Bakal wuwuh kekuwataning Begawan Durna. Lan besok Panjabetari Durga apa dene kabeh sak wadya balane bakal bantu Kurawa yen to tumapak perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kabeh iki mau kersaning anak Prabu Duryudana. Kowe aja lara atimu ya Semar. Dina semengko kepeksa kowe engkang bakal nglunasi nyawamu Semar Bathara. Nyandak Kyai Cundamanik murup sak obor bedore. Sang Begawan Durnarsa merjaya iki Lurah Semar Badranaya parandening mangke. Dupi tinujah mawi pusaka Kyai Cundamanik ical wujuding Kyai Nayantaka amung wujud sumping lomba abang kagiat kadra wekasan. Sekti kowe iki tak kongkon supaya mboyong Semar bareng Semar tak tujang nganggo Kyai Cundamanik lha kok ical wujulang wujude Semar mau wujud lomba abang kaya ngene iki anggap aku ki tukang pecel napa piye aku terus diani lomba iki anggap aku tak kon mulek ngono apa piye wah keparat wong-wong Bedhawa lidok ujane wong daplok. Wah, Semar kowe ngapusi karo aku. Ketok kowe isih mapan ana ning kapal wates Karang Kadempel. Clorong Kyai Candra Wirayang jeblok dadamu balat. Wah. Semar gleleng tenan, Truk. Gleleng piye? Wah, kowe ora ngerti kok kowe. Kowe anggere yane mesti merem kok soalé.
Warang yo kesel ngantuk kaya wah wis ngene lho. Heeh. Ki pusaka ki ampuh banget kuwi. Pucuke kaya catut. Ha iya. Ki mesti sing duwe mesti buka bengkel. Ora kuwi. Sing duwe Sinuwun Prabu Jayeng Sekti sing ngalahke Ndara-ndara Pandhawa. Ha, pusaka ki mau maclora ta. Semar tangane ngene lho. Ngene iki. Heeh. Terus obah tak gendung dantung tak gendung. Ki pusakane iki ya iso mak tak gendung dantung. Terus dicekel jantenan Semar iki gleleng. Oh, pamer. Oh, mulane brengose dikerok. Kowe iki nek ora ngrekasake bapakmu ngopo lho? Nek ora ngece bapakmu ngopo aku tak takon. Tak kerok nganggo silet-siletku dhewe. Aku dadi kowe protes ngopo? Ora kowe kok gleleng, Pak. Pusaka iki ampuh. Ngerti aku Ndara Werkudara Sirna Margalayu, Ndara Janaka wae Katriwandan. Kok meng kowe rekomen tak ndung tak gendung dandung. Kene tapae, Pak. Arep tok nggo ngopo? Arep tak nggo dadani montor. Ora kaya drei to. Drei dengkulmu mlocot ora. Bagong semingkir. Semingkira. Sinuwun Ndarawati kon tindak kene. Sapa? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun ngopo? Kan tindak mriko. Sing ngakon sapa? Bapak. Ayo wis. Wis malah nyemet rokok kene tak udute kene wis langsung. Wong edian dijaluk. Lenggari Petruk minggat kowe iki kowe dapukmu apa e? Petruk kok nyanu-nyanu ora. Lenggari iki. Iya. Eneng apa Semar? Kula aturi nyekseni. Panah niki ajeng kula banting. Panah kok beda karo panah liyane kula cekel kok ting kerjet. Kaya duwe nyawa niki mesti mboten panah sebaene. Woi. Ngandel ora. Mula kok ampuhe kegila-gila. Ora pangling Bathara Kala lagi. Ya, aku Kala Semar. Aku njaluk pangan wong Sukerta. Pandhawa 5 dadi panganku, entuk ora entuk tak tadah kala mangsa legane. Kala. Yen kowe arep nadah kala mangsa karo Pandhawa, ayo langkauna dhisik. Langkauna dhisik batanging nata Ndarawati. Wah, Kresna kekuatanmu sepiro? Kowe wani karo Bathara Kala kelakon dadi isen-isening wadukku. Kowe aja nyawang marang nata Ndarawati. Nanging pirang-pirang puluh taun kepungkur yen perlu puluhan abad kepungkur kowe tau tate tak telukake. Nalika aku mbarang ana ing suwijining karang pradesan aku madeg dalang, kowe kelingan ora? Kang aran Dalang Kandha Buwana. Iki panjakku Kyai Panjak Asem Sore. Kowe mbiyen ngoyak-oyak wong nganti wong mau njaluk pengayomaning Kyai Dalang Kandha Buwana. Kowe sumpah karo aku ora bakal ganggu wong Sukerta. Nalika tak waca tulising awakmu wis saka bebathuk nganti jempol sikil. Kowe isih kelingan ora? Yen ora isih kelingan apa perlu tak baleni caraka balik. Wah, matek aku. Waduh, Kyai Dalang kula nyuwun pangapura. Aku njaluk pangapura. Yen nganti mbok sebut apa sing mbok ngendikake kobong awakku musna tanpa iso dikukup. Ayo bali. Ora bali titenono. Aku yang bakal nyampurnake karo kowe. Ayo bali. Bali marang papan dunungmu aja ganggu gawe para Pandhawa. Ya, aku tak bali. Aku tak bali. Oh. Kok gleleng iki ya? Semar ya ampuh Sinuwun Ndarawati ya peng-pengan.
Bathara Kala. Tak wacake koran. Hus. Caraka Bal. Heeh, Caraka Bal niku macane napa niku? Ning awake Bathara Kala kae kebak tulisan. Weh. Bathara Kala niku sekolah no? Ora. Ning kebak tulisan jenenge Caraka Balik. Mboten sah digagas. Omongane Bagong iki mboten sah digagas. Tinggal lunga mawon. Niku nek ngonten niku ndak melih cari muka, caper. Wis tak polo lho, Men. Wong pentas kok dipenging. Sing pentas iki sapa? Aku Wis to kowe minggiro. ratune sing gawa panah sing gleleng. Ratune mungsuhe aku. Wah, jan Semar meneh, jan wis. Iki Semar, ayo tak boyong tak aturake bapa guruku Begawan Durna. Senengane kok tok wolak-walik. Sing duwe karep mateni Semar iki udu Durna, ning kowe. Kowe wujud wong lanang. Terus etok-etok dadi murite Durna sing tok kon dawuh mateni Semar Durna, men dosane disangga Durna sing kepenak kowe, rak ngono to? Lho, aku ki lanang. Sing ngomong sapa? Apa aku ora pangling karo kowe? Wong lanang kok parfume Odorono. Wah, Odorono iku kuno banget. Wis ora metu kok disebut wong saiki ora ngerti Odorono. Ora ngerti Odorono ya Odo iki. Waduh. Mati aku. Kakang Semar, kula sampun tobat, kula sampun kapok. Kowe nek ora dingenekne iki. Pendak dina mesti gawe srana patine Pandhawa iki anggape Pandhawa iki dipeceni kok piye. Truk. Bapak pepayon. Wis. Dengkulmu payon-payon ora. Karo lengganane Sapa? Betari Durga. Wis men engko aja diganggu. Tak tawanane pil. Agung yo ngopo? Tak wani pil barang mati aku. Mer. Minum dulu. Biar gagah perkasa. Apa iki? Oh, iki senengane ora. Wis gawe diplok. Wait. Tombene apa iku? Napasin. Kae ora mengkis-mengkis Men modar ya men ngomong tuwa kok. Pokale kaya kono iki apa? Ayo bali. Ayo mulai. Inggih, Kyai Semar kula tak wangsul. Ganggu gawe tanggap warsa kutha Ngawi aja takon dosa. Semar sing ora trima tak obong sak wadya balamu. Inggih, kula wangsul. Ha, ayo mulai. Inggih. Ayo bali. Inggih, wampun getak-getak kowe Pamer, dumeh iso mabur pamer. Tur munggah-munggah ngono, ha. Mboten Kyai Semar, mboten. Senengane kok ora bali awas kowe. Inggih. Piye, Pak? Suwek.
kabeh lurek ing Begawan Durna. Ketok kabeh alaning Begawan Durna. Werkudara, Werkudara, aku bapakmu paten ana, aku isin tenan Werkudara. Aku paten ana Werkudara, paten ana. Wis padha ngerti nek kabeh mau karti sampe kaning Begawan Durna sing diutus karo Pandya Betari Durga. Wah, eman-eman Kundura Nyang Sukalima. Arsa madange jagat tumungup-mungup paneng sapucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung syukur nguncupaken asta kunjuk ngersaning Gusti.